Terus apa hubungannya soal niki kali tasawuf? Pada dasarnya tasawuf niku adalah mengajak orang untuk tunduk, sujud, membersihkan keinginan-keinginan jegelek. Ini benak ngomong ngono. Kok jegelek ini? Bahasa Indonesia ini jegelek ini angel nih. Jadi sujud ya sudah sujud. Akalnya sujud kepada Allah. Fisiknya sujud menurut aturan Allah. Perilakunya sujud menurut syariat Allah. Rohaninya sujud menerima seluruh keberadaan Allah. Ya, ini kok mboten saged dipahami ngangge akal mboten saged. Wong akal itu hanya mau bertanya dan dijawab. Akal itu hanya tahunya sebab dan akibat. Sementara Allah itu bukan sebab dan Allah bukan akibat, tapi Allah itu pembuat sebab dan pembuat akibat. Lha napa nggih iso? Akal niku ngrasakno teori tasawuf. Wong kadang-kadang kok teori tasawuf. Akal niku kadang-kadang ngrasakno uripe dhewe bingung. Nuwun sewu, niki nuwun sewu. Jenengan kadang-kadang eleh tau ngalami susah ning ora sebabe. Ini sering lagi. Akal niku akal bertanya-tanya itu. Jenenge apa tak aku kok susah iki apa? Duit wis nyekel, bojo nyanding. Bojo wis nyanding, duit wis nyekel, pangkat wis dhuwur. Tapi apa gak susah iki jenenge? Sing tak susah iki apa? Jadi apa gak bingung ya? Karena apa itu soal rohani, soal inti kemanusiaan. Mulai lajeng larinya kadang-kadang lari kepada materi lagi sehingga terjadi penurunan derajat kemanusiaan. Contohnya nalika piyambake jibeg karo sebabe mergo wis dadi wong sukses. Asale ndak omahe ning desa. Terus dadi artis urip ning kota, sembarang kalir keturutan. Mergo honore lek dadi artis niku wis cukup sak cukup-cukupe. Tapi enggak ada yang kurang. Mergo napa? Ora sujud. Karena sujud itu pada akhirnya adalah watak dasar kemanusiaan itu sendiri. Ketika watak dasar itu enggak dilakukan, cara wadak ngoten keji. Ngertos keji nggih. Wong biasane obah-obah terus gak diubah niku keji. Nah, saat keji niku lho butuh pelampiasan. Nah, pelampiasan niku kadang-kadang enten sing salah terus. Bangsa narkoba, bangsa ekstasi, bangsa mendem lan sak teruse niku. Niku karena tuntut. Jadi aku bisane seneng lek bojoku mesem. Tapi kenyataan dalam rumah tangga dia mesemnya gak metu-metu. Akhirnya dia cari yang lain, sing duduk bojo, sing iso mesem. Lah ternyata wis keturutan mergo duit akeh. Golek meseman sing model Cina, mesem India, mesem Londo, mesem Eropa maneh ngoten. Ternyata kagak gak puas ya mek ngono-ngono iku tok. Akhirnya dia mencari pelarian. Sing sakjane aktivitas narkoba, apa psikotropika dan macam-macam lah istilahnya. Niku sakjane wong golek pelarian yang salah dalan. Pengen ngilangi akal ning ora mundak dhuwur pangkate ning malah asor derajate. Mergo kembali ke materi. Lah nek ilang akal tapi naik ke wilayah yang lebih tinggi, ya itulah sebenarnya tasawuf. Dadi yo nek penake ngomong, napa ta tasawuf niku? Tasawuf belajar mendem. Tapi mendem Gusti Allah. Mulane sok-sok gerakane wong tasawuf, lek pas salat niku apa pun boten krungu apa-apa persis kaya wong mendem niku. Lha niku saestu. Kula niku gadah tangga. Iki asale tukang mendem. Kula apusi sebeke. Sampeyan mendem niku ben-bengi biayane pinten to, Mas? Ya kathah. Kadang-kadang lek selangkung ewu mawon kirang. Sampeyan purun kula ajari mendem sing boten usah bondo. Lah kok benten ampun nek sampean gak percaya urung-urung wis napa enten ya aku gak nguruki. Sing penting percaya kula dhisik. Ya ampun, tapi aja niat jajal lho. Aja niat jajal. Manut kula mawon. Saya akhirnya suatu ketika kula jak beliau kula adik kula niku sing kula kengken dialog berjadi kula rada mblonjong ngoten lho. Dadi lek omong-omongan mbek wong sing rada mblonjong-mblonjong ngoten enten korelasine enten kecocokane. Lek langsung teng kula tiange sungkan. Akhirnya kula jak, kula uruki. Cobalah. Sampeyan jane wong mendem niku persoalannya lak sampean jibeg to, bojo sampean nyeneni terus,
Sampean gak nyambut gawe. Sumpek ta sampean nggih. Lah sampean pengen gak sumpek. Ya mlayu aja ning donya. Lah sarane terus pundi? Ayo melu kula. Kula jak teng omah kula. Terus biasa tahlil-tahlil sing biasa dilakoni wong NU niku lho. Sing nggih ana niku mboten kula uruki kawitane ya mbak nggih tau teng langgar cilikane kok nggih. Tau teng langgar tesih fasih kula jajal niku maca Fatihah nggih sik fasih terus sik fasih kula uruki terus soal unen-unen. Unen-unen niku sampean manut kula. Tapi soal jero sampean latihan muni Allah, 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 Allah. Pun saestu kula gesne lah kula tahlilan mboten 5 100, mboten 200. Pokoke putaran tasbih niku entek kula baleni terus sampai kula dhewe gak ngitung. Jadi ku akhirnya piyambake jan gereng-gereng persis kaya wong mendem. Tapi wajahnya jelas. Wajahnya ada semacam pencerahan. Karena napa? Piyambake atine pun dijebol dening nuru zikri, cahaya zikir. Sing nuwun sewu, kadang-kadang zikir itu diselepelekne kali wong-wong. Padahal zikir itu pengaruhnya sangat besar sekali. Zikir itu kan namung sesebutan. Sesebutan itu lah jeneng. Ya jeneng itu penting loh, nggih. Tapi, lha upamane enten wong sembarang kali mun nganggo jeneng kok. Jeneng niku lah milih ya tenanan. Duwe dagangan kudu enek merek sing pas. Kados studio sing ngerekam niki. Nggih. Niki lah golek jeneng ya wis diitung. Mboten sembarang ngawut ngoten kok. Kok radio jenenge dugel ngono ya ora pantes gitu. Lah itu sudah. Lah kate niki sesebutan, sebutan unen-unen. Contohnya ya Pak Mis. Mboten ngandel. Padha-padha barang gak ngerti sampean dereng tau bukti. Durung tau roh buktine. Liwat teng pinggir desa ngisor barongan teng Sanding Bu. Bareng-bareng bocah akeh ngoten. Terus sing sitok iku nyebut Demek. Terus mung reaksi sing muncul. Keplayu padahal duwite gak ana. Nek namung sesebutan mon berpengaruh. Lah benten lek liwat isor barongan bareng-bareng wong akeh terus salatullah salamullah ora ana apa-apa. Dan ada reaksi riang. Lah apalagi kalau itu nama Allah. Allah niku penguasa ning penguasa. Allah niku leluhuring luhur. Maha dan maha sembarang maha niku Allah. Kok disebut masuk tenggene nur, tenggene hati. Ini mesti bereaksi. Nah, tasawuf itu sebenarnya ketika belajar berzikir adalah berusaha untuk mengetak zikir itu. Ketika diajari melakukan ibadah sholat, berusaha untuk merasakan sholat itu. Sudah tidak berpikir lagi tentang salah, sah dan tidak sah. Mereka sah dan tidak sahnya harus dipelajari sak dulunya. Sama nopo temu nenek wong Allahu Akbar terbuka takrib. Ini Allah Akbar itu sah ora kan mboten. Itu sudah ditinggalkan, bukan gak dinggo. Dinggo tapi wis gak jadi beban. Kalau jadi wong belajar sepeda motor, kalau belajar nyetir, ngene apa ngene biro pengajaran apa belajar nyetir niku. Nalika nyekel setir apa buka teori. Lah malah nabrak-nabrak. Teorinya sudah ditinggal karena sudah menyatu dengan dirinya. Maka dia sekarang tinggal mencari jalan yang tepat, haluan sing pas, ben gak tabrakan, delok rambu-rambu sing pas, dan berusaha untuk menikmati perjalanan. Nah, tasawuf itu sendiri menyangkut berbagai macam aspek, mulai aspek metodologi, bagaimana caranya bertasawuf, menyangkut soal letak posisi tasawuf itu di mana di tengah-tengah Islam, menyangkut apa tujuan tasawuf, dan seterusnya itu sangat luas sing insyaallah mangke badhe dipun jelasaken wonten ing kitab Al-Hikam mangke pelan-pelan. Tapi sing jelas kula nyuwun dumateng para rawuh lan umum dumateng ingkang mirengaken supados memahami ajaran-ajaran tasawuf itu jangan ditabrakkan lebih dulu dengan kesimpulan-kesimpulan akal secara umum, dileremno dhisik, dirasakno sing tenan. Baru insyaallah niku mengke enten labete enten pengaruh. Nek urung-urung sing enek kok wis kecurigaan akal,
wah nggak masuk akal. Memang tasawuf itu bukan urusan akal. Walaupun suatu saat akal tidak mikir, tapi pada level tertentu. Tapi tidak satu-satunya alat untuk memahami tasawuf itu pakai akal itu. Malah seringkali akal itu dianggap wis mungkur. Wis mungkur tegese wis mungkur ya kaya wong belajar nyetir niku wau. Ora kok wis nyetir bareng sok nggawa teori, bukai lho ngoten malah nabrak-nabrak to nggih. Jadi kan diomongi karo sing belajar sepeda. Wong nyepeda kuwi carane pedale dipancal, setire dicekel, awake nggih ngimbangi. Nalika diomongi ngoten lak dereng nyepeda. Sik diomongi. Ya terus jenengan kok nglakokne sepeda urut kaya lek ngomong niku malah tiba. Pedale dipancal, kalau wis dipancal setire dicekel ya mbak tiba dhisik. Lah, terus putih ya bersepeda artinya apa? Ilmu tentang ibadah itu ketika masuk ke dalam tasawuf sudah bukan jadi ilmu lagi, tapi sudah menjadi satu kesatuan gerakan ibadah itu sendiri untuk berusaha dirasakan. Dari merasakan ilmu itulah akan muncul ilmu-ilmu baru, akan muncul rasa-rasa baru yang sebelumnya sama sekali nggak pernah dirasakan. Engko lak iso roh carane sepedaan ora nyekel setir barang. Ya kok ora tiba lho ngoten. Lagi ngoten, malah ada sing nekat nganggo BMX niku jempeng ngoten niku kok ya ora tiba. Malah sing pun ahli akrobat niku malah nggawa sepeda roda siji ning dhuwur tampar kok ya ora tiba. Nah, niku sedaya mboten mungkin kelakon lek mboten langsung terjun melatih diri masuk ke sana. Jadi tasawuf itu pada hakikatnya adalah totalitas kehidupan sufi memasuki ajaran Islam itu sendiri. Kalau Islam ada tasawuf, ada fikih, ada tauhid, ada ini kan sebenarnya hasil kesimpulan para pemikir ulama-ulama terdahulu. Nah, sementara tasawuf itu berusaha untuk merangkum seluruhnya, untuk diajak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, notok kepada Allah sesuai dengan dawuhipun Allah, wa inna ila rabbikal murtaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu akan selesai. Jadilah urung kepada Tuhan ya urung selesai. Nek wong sugih ya kurang sugih. Sugih kurang sugih. Pemenang melarat, ngoten nggih. Sugih kurang sugih, pangkat kurang pangkat, puasa kurang puasa. Enggak perlu jane wong kuwi iso aja mati lah ngoten nggih. Niku mboten barbar. Nah, selesainya itu adalah apabila seluruhnya sudah bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku gambaran singkat tentang tasawuf sing insyaallah mangke langkung jelas malih, langkung jembar malih menawi kula panjenengan sampun memasuki tenggene kitab Al-Hikam.